Gawe seblak yuk guys, gawe nyocokno cuacane sing lagi adem-adem syahdu. Lagi bumbuku seblak iki ana bawang, lombok setan, miri, karonan kencur. Wis cukup, aku gak dek gawe brambang yuk guys. Mari ngono terus bumbune iku tak gongso, nek ambune wis agak nyogrok irung berarti wis mateng, terus tak kei karonan banyu. Banyune aku sithik wae, gak seneng akeh-akeh soalnya aku seneng seblak sing nyemek-nyemek ngono ku. Terus tak ceploki endok siji, terus tak ora arek, tak cemplungi ceker tanpa tulang karonan pentol, sawi pakcoy, terakhir karonan jamur enoki. Terus tak kei penyedap karonan uyah. Wis gak tak usah tak kei gula ya guys, soalnya aku pengen seblak sing rasane ku bener-bener pedes ngono lho cah. Mari ngono ki terus tak masak. Nah nek wis empuk kabeh berarti tandane kuwi ya wis mateng guys. Lah iki lho seblak sing cocok digawe mangan pas cuacane sewahdu-sahdu kaya ngene iki. Lah iki kuwahe ku kentel ya wis lekoh ngono lho guys, widuk tenan iki. Monggo diriku seblak resepku iki cah.